Jangan lupa like dan share YouTube channelku ya. Wong saiki gak peduli wis ana anak kepingin gudho prawan sampe ketata beca. Paribasane wak urang gak ono buntute. Tuku selek mele sing ireng wong wis tuwe bolak-balik moteng. Geger pegel seni-seni jajan baru bi gak aneh ulo gak enak rasane cili-cili akal-akal rapi ditarik lonco kumat ayane yu yu mbak ayu opo penoyo gak wong buntune karime telu gawe kelungan sak rodane bemu aku biyen wis tau ngesir arek wedok sing rupane ayu kira-kira jam setengah telu tak totop lawange dicukuki asu kira-kira dianggep aku maling aku bayu si patupeng aku nyelentung nang burine jedeng asu tak jawab dadak kain-kain tak belani tak totop lawange mulo kesuwen tak buka dewe duk jeru peteng gak ono lampune mlebu kamare anake dadak kliru babone dindi kapan di peno mabu ape nangene bengi-bengi kate gawe topi kudu arek wetok sampe kecemplung kali rasa adem atine bengong boleh ngalor leh tiwa jero kampung ono kiri api-api kok yo diambung boleh ngalor leh tiwa jawa kong perlu nendang toto oma lebune sesusu ketatap lawang tengah tiba kedengkan kato e bedang rojah lilir wong gak ngerti nek ono sing cantik katoke bejat dheweke gak elek bareng ono opa-opa dadak iki kepucing malah tekus namung semanten kidungan kula sae lan boten ambolo karo ojo jangan lupa